kula Ndara. Kira-kira kewajiban mau wis rampung apa durung? Kok padha gawe dolanan suka parisuka. Kepareng badhe matur Ndara. Saderenge kula matur sembah sungkem mugi konjuk. Tak tampa pangestu botang panono. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat Ndara. Ndara Ayu, sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Menawi sakwanci-wanci panjenengan badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumadyo Ndara. Ning aja nganti kira aku wis lair nang Jakarta. Ji. Sebelum meneh wis gabake. Uga rampen kabar ayo wis cemawis to, Bu. Ana tulis ngucap panunggalane ra yo wis cemawis to. Menawi uga rampen kagem calon putra panjenengan, sedaya sampun sumadyo Ndara. Uga rampen kagem panjenengan menawi sakmangke sampun babaran wonten pilis. Wonten apa nih, Nduk? Bobok. Nah, sedaya sampun sumadyo. Sedaya abdi menika rak sampun mangertosi to, Ndara. Wajibanipun kados pundi sampun sami ngertos. Yen kaya ngono malah sansaya. Nggih. Tambah dina kuwi tambah undang-undangane. Kabeh wis ngerti kewajibane dhewe. Ora usah dadak mentah yo, Bu. Namung setunggal sing tesih rada ndablek. Sapa kuwi? Sinta. Yen Sinta kuwi rada ndablek, durung ngerti gaweane. Kowe tak jaluk aja wegawa. Ah, mboten, Ndara. Pun angkat tangan. Lah kok ngono? Mboten, Lah terus sapa sing ngandani yen ora kowe? Yang dipondokke, Ndoro. Dipondokno ning ndi, Nduk? Sapa? Alu wong ning Semarang ae. Kandulan. Iya iya ada mahar. Lah kok ya adomen lho. Ya aja mung kowe dhewe sing mareng pitutur lho. Kowe kabeh uga lho. Aja wedah nggone ngandani kelawan kancane. Aja dikumbarke. Ora mahasiswa ndoro. Ndara. Nggih sajake kok prenjake ganter-ganter, Ndara. Loh, sono Ndara. Kok satu orang kerajaan dan maten. Ini menapa, rahipun santer sanget, Ndara. Monggo kula aturi wonten panti usada, Ndara. Kula mangertosi kados pundi raos penggalih panjenengan, Ndara. Pancen iki wis ginaris marang Menika menapa, Ndara? Menika napa, Ndara? Kok sirahe nen sungune kok untune kaya kok kaya untu tikus ngene. Ah, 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 ah. Iki
tikus sampai lho. Aku goleki Bandar Subali. Ndoro. Matosi garwa panjenengan, Ndoro. Sopo satenane kowe kok malah golek kelawan garwaku Kang Mas Bandar. Aku kebomar cuwet. Banjur sing kok karepake nganti kowe golek garwaku Kang Mas Bandar Subali. Mergo Bandar Subali musuhku. Wetenge brodol. Ususe keter ditotoli asu. Sopo kowe? Aku Jinggowati garwaku. Jigawati. Kowe Jigawati? Perlu jebul kowe kok rupa mayu. Atas-atas yo. Jigawati. Kowe penting kowe manut karo aku ya Jigawati. Aku kudu manut lawan kowe. Kamangka kowe iki wis tegelan mentolo lawan garwaku. Garwaku malah kok sedani aku malah kudu manut lawan kowe. Nek kowe gelem dadi bojoku, kowe tak sisir tak ngene. Nyawang kowe wae aku ora sudi kok malah dadi. Piye? Bojomu mati. Kowe gelem apa ora? Atasi Del, atasi Del, atasi Del. Ayo Del. Ampun ku atas Ndoro niki mawon sing dipakakno kebo. Ayo. Ayo. Del, rene Del. Kowe kurang waras. Anjane kebone lesu. Lah niki nek didahar monggo. Monggo sing niku mawon sing didahar. Kowe sapa yo? Genah, anak dhewe ngono lali. Masa ambi anake lali. Masa be anake lali. Masa kebu anake ngono. Ya sing keberetin iki ya kowe lho. Piye? Kowe nang sekolah, ame kuliah kok kon golek duit. Matamu dulu. Lagi iki kebo kok misah-misah. Ketoprak tenanan. Pakai bojo. Ampun Dora. Semono akeh kok mlayu. Padhek kowe Jigawati. Ora ana sing dadi bupati. Aku sing bakal jumeneng bupati.
ketiran susah. Satemah babaran ditinggal. Ya. Ngono nyamama. Aku kudu melu pulang bali sing wis tak boleh gawe seperti ini. Ikuwi lho tanganmu. Aku gandulan royo. Oh, kandulan oyot. Aku yo diajak dhewe. Lah ya nundi. Lah kuat yo gandulan. Mesti rak cekak to. Cek. Eh. Dawa cekake karo iki. Lah nang rayen wong lanang iki. Aku ape bali go mulih anakku. Piye-piye kowe konde Ape piye? bali go mulih anakku. Anakmu. Keliru. Kuwi ngono ki anakku. Ya. Kowe kok ngaku anakmu iki? Pancen Kene iki anakmu kok umbar nang tengah alas. aku ngono ora ngumbarke anakku. Aku mau gambarke anakku tak deles sisih kono terus aku sesuci, aku resik-resik. Piye? Sesuci resik-resik awakku. Dadi kowe migatekke awakmu dhewe. Ora mung diceke sempalane daging kulitmu ya. Ora kaya ngono. Lho semut iso mateni bocah. Apa lek kewan sing gedhe? Lho kok rasa manusiamu iki. Rasa manusiamu iki. Ya piye? Aja biar nguyung. Aku ngerti sampean kuwi lho kudu guyu wae. Badut Wis ya. go rene. Gawa rene anakku. Lah iki mau sing babarke Iki anakku. aku lho ya. Lha apa ya bisa wong lanang kok babarke liwat endi? Ora mergo mbabake nek ora anak ki anakku. Anak asuh, anak angkat, anak pupon. Iso to. Anak. Iya. Lah yen kaya ngono ya matur nuwun. Matur nuwun. Saiki lha iki mau wis pokoke anak saiki ning balikke kelawan aku. Aku butuh anakku. Dadi kowe njaluk anakmu. Yo tak ulungke anake. Lah terus Kaya karo pakane. lho. Lho iya berarti anakku e. Lah yen iki anakku kok ulungke karo pakane. Iya. Lah terus didadekke opo iki? Pikir ana anake ana mboke. Kurang. Siji Pakane. Lah yen kowe dadi bojoku ya kaya kuwawa. Ah, ora kuat ora iki aturane. Lah carane piye? Carane tuku ana jamu. Lah jamune apa? Jamune sastra digirat. Ya dalah, lah jenggirat terus. Iya ben digirati kowe. Lha nek Upama ora tak tampa, anak ora balik kelawan aku. ora. Cila, yen kaya ngono, aku ora pisah kelawan anakku. Yus, yen kaya ngono tak tampa. Ning sejatine sapa sapa? Aku Joko Pamengger. Joko Pamengger. Lho, Lho piye? semene kok Joko iki terus dudane sepiro? Arepa tuwek nek urung tau ndek bojo tetep jenenge Joko. Ning ana tambahane Joko Kasep. Lah kok ora payu omah-omah kenapa? Lah urung seneng wong wedok kok. Durung seneng wong wadon apa ora payu? Lho. Lah kepretek ndopok keployok. Aku sebut apa ya? Karo dene iki sapa? Ditepungke aku Jinggawati garwa ana ing Kadipaten. Doro Jinggawati. Pangapunten. Ampun dinawa kula kacupan siwan duka sehingga ngilangaken praja. Lirene teges pisan kula pan. Nawaripun kados pundi? Kok ngatos panjenengan niraken ngerti babar ke putra wong sak ngelon. Mergo Kadipaten berarti saiki wis dijeki kelawan kebuman. Kaporo garwaku Kang Mas Bandar Subali kuwi disedani kelawan kebuman cuan. Doro Bandar Subali. Iya. Ora mung kuwi. Kebuman cuan kuwi kok malah arep kepek bojo kelawan aku. Apik, sampe tukang kebo malah apik. Lah kok apik? Sok besar sok ben go korban. Wis kliwat. Anu sok ben.
Wasana laire kula bayi saka nimbal pengawas. Kula iki jeneng Joko Umbaran. Jarene kula niku anakne ora duweni bapak. Monggo sapa? Sinten bapak kula? Raya wis cetha to Umbaran, yen to bapakmu kuwi Bapak Pamanggar. Goro. Lho kok goro lho ya? Kula niku pun gedhe. Kula sampun boten saged penapusi. Menawi to Bapak Pamanggar niku panjenengan golongan aku kula wiwit alit ngantos dewasa. Ati kula kondo menawi Bapak Pamanggar niku boten bapak kula. Kuwi ngono Bapak. Biar sing ngopeni kuwi wiwit isih cilik nganti semene Kersa waloko sinten bapak kula. Namun kula pengen ngertos sinten tiyang sepuh kula kakung saya tiba. Ya. Yen wis cilik saben wong ngontak. Kowe medok. Dhewe gedang saulet dari-ari kowe lileh atimu. Ning kowe iki dewasa. Arep tak tutup-tutupi mesti bakal tinar. Mbok perlu wis wahyane kala mangsa. Kowe ngerti jati dirimu. Ben ora tabrak rasa, ben ora suk-sukan.
Aku kang bakal njlentreh. Omo dipomoy. Nek wis ngerti tenane sapa Sudarmamu. Sing ukir Jwaraga. Kowe kelas Ndondono lair lan batin. Kula janji. Tenane kowe ora ewu tidak pedarakan. Kalau Sugro Sampali kok. Trai ngawe lor wis matu. Rah. Rikala perang gedhe ing Kabupaten Grati. Pangarsane jenenge Bupati Bandar. Perang ki wengis, perang ki kejem. Kasuatnya Bukunto Mas. Sing nyalirani dadi senopati perang ora liya Pangarsane. Ya Bupati Grati. Satu mati tewas. Mati no sing palaga. Lah iki. Sing balane muturake. Kuwi garwa saka ing Grati. Nganti keplayu ngepasi leke ponang bae. Garbini ya. Kuwi nganti babaran rusak tengel. Garwa Prameswari kala ya. Babate ponang bayi ing perang. Lho rayune ana wong sing migatekake. Kesusuane Prameswari ana ing Kabupaten Grati. Wah luhur niku. Iyai kala wau luhur lho, Bapak. Satemah budidaya dislametke pamrih gedhe ponang bayi sing ora ngerti dosa apa. Ki digomule nang Gambir Seketi. Ten desa mriki ya. Lah niki apa dewasa? Bocahe udakara 17 taun munggah. Lah pun badhe sunat lho nggih. Wis sunat tanggapno koprak. Sunate tanggapno koprak. Kalau sebelah dewasane ya kowe kuwi bayine. Kula. Menawi ngaten Biyung Jigawati menika garwa Prameswari ing Kadipaten Grati. Pancen kuwi kondang. Jigawati. Aku ibu. Ibumu ya ntrimo ing Bandung. Gelem tapek bojo, tak jak omah-omah, sedina mangan patang dina prei, butuhe digedhekno kowe. Biyung Jigawati. Joko. Gesang panjenengan ngantos kedarang-darang urip rekoso ingkang kados ngaten. Mongko panjenengan menika garwa Prameswari ing Kadipaten Grati duk nalika semanten. Bapak pamungkin nilaken gun pandhone ingkang tanpa pamijalaran. Ingkang rumati kula ingkang nggala wentah dhateng kula menika Bapak pamungkin. Aku mulung sak Drama Lantaran. Kowe matur nuwun karo Gusti kang nyipta jagat sak isine. Lumantar aku sing bisa nglumpaka kamu. Panjen urip iki ribet. Urip ribet lelaku. Yen gelem urip kudu wani lelaku sing ribet iman. Ngaten iki. Bapak, yo. Areh ning kula menika puteranipun Adipati Bandar Subali. Kula trahe ngawirya kula darah prajurit. Kula kepengin mulyakaken gesangipun Biyung Jigawati lan Bapak pamungkin. Kanthi margi kula badhe nyuwun pamit kesah ten kutha Bogor. Nggih. Aku ora lagi. Aku ora lagi. Aku tetulung karo kowe ibumu ku ikhlas lahir batin. Lah sembule sok yen aku wis pikun. Wis ora kuat apa-apa, kowe tak joki mangan lan ngundi. Bapak urip mung ijen tanpa ruang tanpa apa-apa. Itu ngene sebatang rakyat. Bapak, arene kula rumaos kepitangan budi. Kula kepengin malih duduk susu Biyung Jigawati lan garmanipun Bapak pamengker awit ngurmati dhateng kula. Nggih kanthi dalan iki. Ora ketang urip ngudang doran pacul ngetute buntute luku. Kowe bisa enak lan kepenak. Tuladhane tangga tepane akeh. Sing padha gawe kedhok bumi ndesani dhewe. Bener. Nyukupi weteng marang.
Ora usah kowe iki dadak lunga dadak. Ora usah dadak lunga ning kutha raja, ning desa wae kowe iso melu maca kebun ning kan. Iya. Atur lawe waras. Nek kula maca tebang kebun niku mboten angsal piki. Lho lho. Lah kok ora entuk iki perkarane apa? Lah tenagane pun cukup. Lah ya Kula golek mangsa nggih dinyangi dhewe. golek bos liyane ra iya. Lho aras men Pak Adi, boten Besane bos jagung. Kula kepengin urip sing mulya. Nggih kanthi dalan iki. Lah terus simbok karo bapak sapa sing datuni? Apa kowe iki lak tegelan mentolo kelawan biyo? Gampil. Nek perkara bapa biyung semelang kula tinggal, kula duwe cara. Carane kepiye? Kula manggamake aku. Ya dalan. Mbokmu tak gawe bolak-balik ora dadi kok. Baru rampung tuwe ngono. Pokoke kula nyuwun didamelke adi. Jalaran apa? Kula niku pun krungu lho, Biyung. Kondange Bapak Pamengger niki piyayi sing gentur tapane kesedik paningane. Tertamtu saged minangkani panyuwun kula. Piye Kakang? Kula nyuwun adi, Bapak. Kalau betul jopo nek ono bakul-bakul golek. Lho. Senop. Niku adi dolanan. Ya iya lah. Kula niku nyuwun adi tenanan. Sore lemahe teles, Boten. Pokoke kula nyuwun didamelke adi. Piye iki Kakang anakmu muntah lho. Anu, dulur sing tak sok bokor kan. Bisa. Oh iso kok Kakang. Mergo mrene. Kangge napa to? Iki dulur kok Arya. Sadar pulang baik. Ya kawan. Rol kawah. Bang kawan lagi pulang baik. Orang bayi. Sawise bayi. Yan-yani. Ora tumpal dulur papat kakak kawan. Yan-yani. Dulur papat yo menika kaya Gusti kang jagat supaya kabulke panuwun. Melu dijongole. Lho bayi tenan kan? Saka rumah saku dolanan kok. Walale lanang nek Anak Lho kados kula. padha iki ana curute titit. ana titite. Curut titit. Iki lho, Napa? saiki wis kasembadan apa sing kok jaluk. Jarene jaluk adik, ya digendong. Boten. Jak dolanan. Boten, Biyung. Lho, kok isih boten ae iki terus Pancen iki lho. kudune kula pun remen. Seneng gadah adi. Ning sing kula karepe mboten isih kurang bayi. Lah terus entuk karepe kepiye? Kula nyuwun adi sing pun gedhe. Jalan Kenapa malah masih kurang aneh-aneh. Bayi gede. Keloman rombok bro. Kasih nama kok iso kasih. Kula nyuwun adi sing pun Piye gedhe. Kang kok malah sing ora trimo? Pahake lho. Sore iki mang njaluk adi bareng digaweno adi kok mang njaluk sing gedhe. Jembane kebaki. Kowe kebak setama. Dusi. Oh ngono ya, Kang. Nek wong jati gebrake ngarani banyu gege. Nyu gege. Oh ya wis, yen kaya ngono tak dusane sik ya, Kang. Yo. Ayo balapan mlayu no. Wis ora kuat le. Lha iki cah gendal apa gandel? Iki kok duwe hubungan spesial karo. Lah nek kowe bilang sing seger. Aku wis ora iso apa-apa lho tinggal. Sampean ki aja sujono. Ora sujono Sampean ki aja kleru tampa. Sampean mung kandha piye kongkon piye kelawan aku, Kakak.
ngedusi bayi mau. Apa kon ngedusi bayi nganggo banyu gegek ra ngono to? Lah yo iki saiki kawujudane sing tak dusi. Iki? Heeh. Oh, anak jahe. Yo, Betul-betul. ora usah kesuwen. Ayo balapan melayu yo. Iya. Biyo pun barang. Biyo pun bertajam melayu malah ngompol kok. Sing ngompol Lho wis iki pun nang bayi kono sampeyan. mau. Iya, lagi. Walah. Lho iki ana wong semene kae sapa iki yo? Sapa iki? Aku papa. Iki papa. Apa? Iki mama. Iki mama. Mama gedang. Mama gedang. Sangat-sangat wong desa kok. Bapak. Bapak utawa bapak. Biyung utawa ibu. Biyung utawa ibu. Oh, Simbo. Lah iki sapa iki? Kakak. Kakak iki ya? Ora. Kakang. Oh, kakang. Biyung, bapak, kakang. Lah aku sapa? Lho iya to bapak iki kok malah lali lho bapak. Tangi jengkel lek kowe. Tangi jengkel Adit Saputra lho. Oh ya apik bapak nek jenenge Adit Saputra. Kaya putrane Pak Rasmi. Bagus wonge kondang karo lelakone ngono. Kedadian saka dulur kaya ari-ari tak jaluk ke panguasane Gusti nganti ujung bayi. Dadi jenengmu tak Joko Pujan nek. Joko Pujan. Aku awet mau playon terus kesel yo. Aku pengen maem lho yo. Nek njaluk man beneran. Mbokmu wis Nek anu yo, aku ono sing lali yo. Aku pengen takon karo sampeyan lho, Bapak. Takon apa? Aku iki nek karo Kakang Joko Umbaran iki tenane tuwa sapa to? yo tukangmu. Lho dhisik kene. Dadi tuwa Kakang Joko Umbaran. Lain lagi kowe. Alah. Nek ngundang Kakang. Moyo. Ngomong iki Lho kepiye to? kudune tuwa aku lho yo. Aku mau nek tuwa Kakang Joko Umbaran, Bapak. Aku milih sing tuwa, Kowe Bapak. njaluk sing tuwa. Nek tuwa mati dhisik. Lho. Gelem kowe mati dhisik. Yo. Ora wiwitan. Heeh. Kates kae sing diundha. Sing tuwa. Halo, Sing tuwa. jagung. Sing tuwa. Nek tuwa, apa barang? Tuwa. Nek kok diundha mati. Lho. iya. Dadi nek tuwa Mati dhisik. Mati dhisik mergo genis diundha. Walah gak sida yo aku moh. Aku moh yo. Nek nama kowe. Aku milih sing Sing nom ae. nomae. Ayo yo aku luwe aku pengen maem lho yo. Kowe pengen mangan. Jaman mbokmu. Yo, mau masak apa? Mangan aku. Wah, Sampai masak apa yo? aku mangki masak lele. Terus ana sambel jangan bening. Ono daging. Wah komplit. Jajan yo cemawis kabeh kopi yo ono. Ono ndok. Engko nek ora ndok ndok. Ayo yo, maem sing yo. Ayo, tak dilang yo le yo. Sampai tak gendong apa aku mau gendong yo? Aku yang gendong kowe ra kuat. Mbokmu kene yo pokrek igane. Bapak, marmati kula Bapak, sakmenika kula kelampan gadhah Joko Pujan. Niki harus kerempuk ing ajeng. Kula ajeng nyuwun pamit ing kutha Bapak. Mberen. Apa ora salah panampaku nggon ngucap? Kowe iki mun apa tak turuti? Kok ora nggih suka belung tuwa iki piye? Bapak, panggadang kula lan panjangka kula kepengin urip mulya mukti niku. Menawi namung sukap ora urip ing desa. Nggih namung sarwa pas-pasan. Namung marginipun kula kesah nyambut damaken kula. Mugi paring lilah lan paring pangestu. Aku menggak yo. Jurungke yo. Kabeh niatmu. Nek niatmu becik, Gusti panjangmu marang. Nanging lali-lali dene iki. Utak ketemu ing damel seperti. Dadi ngelingi. Bibit lan kawin. Yen kowe banter aja mlancang. Yen kowe landhep aja natoni. Yen kowe sekti aja mati. Kidul ke sira kidul.
kepisahan Biung Singkowati. Aku jenenge atiku. Jane ngono ning desa kae ning omah ae oleh. Aja adu-adu. Lek Joko barang. Biung Singkowati. Biung Singkowati. Mantu kali Biung Singkowati sing terus. Pulut titip adik kula Joko Pucang. Aku nama iki sepira golek nganti pun timbang maling sing kok bisa. Ning piye kok aku. Yang! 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 Serondeng tak pangan tolap telek lambeku dikeroyok semut yo. Ya ngapurane tole iki menganti kesusu, ora ngerti lempere kok dirubung semut. Ngono ya ya. Bapak. Kakang Joko Mbaran ning ndi, Bapak? Yong. Kakang Joko Mbaran ning ndi? Kakangmu Joko Mbaran ana ing Tegal ning sawah. Ning Tegal. Lah sampean iki mesti goro karo aku kok yo. Aku iki ora ngapusi. Ah, sampean iki padha wae, Bapak. Sampean ki aja goro. Gono piye to? Lah aku mau krungu sampean jagongan karo Kakang Joko Mbaran. Lah iya. Jare Kakang Joko Mbaran arep lunga ning kutha Goro ngono to. Sampane aja ngapusi aku, Yung. Kowe sing salah, salah krungu kowe ana ning Kutha Goro. Lah arep nang ndi? Golekno kok pipakamu. Lah sampean iku aku iki jane krungu, Yung. Nek tak rungokke karo mangan. Nek Kakang Joko Mbaran ki arep lunga ning kutha Goro golek gawean. Anu, Yung. Ngene wae. Aku ra mentolo karo Kakang Joko Mbaran, aku arep melu karo Kakang Joko Mbaran ya, Yung. Bapak, Sing duwe bapak sapa? arep sampean kan nama karo Biyung to, Bapak? Lah biyung nek ketemu. Mau aku melu yo. Melu. Aku mau melu Kakang Joko Mbaran. Kakang, Kakang Joko Mbaran.
melu sampeyan. Melu Kakang. Kowe iki adikku lho. Saben aku kekandhan kelawan kowe babar pisan ora ngorongok. Bebasan mlebu kuping tengen ning metu kowe iki. Apa kaya ngono kuwi wis mulang aku bojone. Nanti kowe ana jagat raya. Iki mergo aku. Umpama ora ana aku tangi gendong lamun piso ning jagat raya. Mula kowe ngerti ya. Sampeyan aja nesu to Kakang. Aku ora nesu. Aku mau ngarep melu sampeyan, aku janji ora ngrepotke sampeyan. Aku ngerti bojone. Ning mbok yo kowe ngerti sing tak karepe. Cukup aku sing rekoso aja nganti kowe melu aku. Aku pengen melu sampeyan lho Kakang. Mo. Bali kancan ono bawa lan. Bali. Mulai. Aduh Kakang. Kakang jago meren nakal ya. Samatiku. Tenan aku ora mentolo kepala kawan kowe ati. Kakang aku melu Kakang. Nanging mbok yo kowe ngerti apa sing tak karepe. Sepisan aku kondolan kowe adikku. Mulai kancan ono bawa lan. Aku mau mulai Kakang. Mulai. Mau. Bali. Pindho putru pinesut tembung halus. Ning halus ora tulus. Betul itu tidak culik. Kula mboten sengaja. Ini kira sengaja. Aku emang jane tembung Solo karo kowe. Sumpah. Pamon kamu tak turuti. Wong tuwa budidaya mergo kepen senengan. Ning kowe malah nyilakake adimu. Kula mboten jarak. Bapak pilih apa to? Yen kowe banter aja nglancani. Yen kowe andhep aja natoni. Yen kowe sekti aja mateni. Apa mau minang dolo ngabang kene minang. Lha terak kabeh. Ora melas kowe. Apa sakit kok. Ngono yo barat. Panas kok. Apa kowe iki ora ngileni? Rikala semono kowe iki njaluk ati kanggo kanca lan kowe. Ning saiki kepiye welas warsamu? Adimu malah kok piloro nganti kaya ngono irunge. Apa kowe iki ora duwe welas babar pisan kok umbaran, umbaran. Lali-lali dene wong kaya umbaran. Loro larane adimu pucet, soluwe loro kowe umbaran. Iki lho gembol sing sasi saka dina. Kok sejake kepiye? Balaya ning gelmo kowe ndelok kapura wagimu. Sing jangkau wis empuk. Ning kowe karo mungkuk. Aku pujan. Aku njaluk ngapura. Ndelok ngapura. Aku jeneng ngapura. Aja dadi anak durhaka. Dadi anak sing kok kakangmu wis ndono kesalahane kalau utane. Wis gelem njaluk ngapura. Oleh bapak dia. Gusti kae paring ngapura marang kita. Sing gelem njaluk ngapura gelem ndono kasar. Kowe ditasak patah, sedulur njaluk ngapura. Kowe ngapura lho. Ngaten bapak. Ojo nakal ya kakang. Adikku pujan. Kakang Joko Mbara. Adikku pujan. Aku njaluk ngapura jabatku. Iya kakang, tang ngapura ning sampean janji ojo nakal ya kakang. Aku janji. Aku
janji pujan. Aku bakal tresnani sawetara marang kowe ati. Matur nuwun Kakang. Sukawati. Pancen kula iki lebah. Iya ora apa-apa. Susan malih ing pangestunipun. Kula badhe kesaten kudung Sukawati. Iya ini tak parestopi. Muga-muga kalih sing sami kala ya sing ati-ati ya. Sampun pujan. Aku titip bopo lan ayo. Barang. Kalau kau suki.